gedang jagat tuk mungup mungupaneng sapu saeng wukir marababang sumirat keneng soroting surya megolan gunung Dolito mel-mel. Orang ira orang nyono papan kula, kubo kula karang kadempel. Kerawan poro prayagung, sinuwun Dworawati sinuwun ing Amarta Girawuh. Nyuwun pangapunten jarakan kados ngaten iki, kahanan wonten dusun Pating Blengkrah. Kakang Semar. Kula. Aja matur kang kaya mangkono. Gelar kasunyatan karang kadempel mulo mawa perbo ayom hangayomi Kakang Semar. Bagas waras to Kakang? Inggih. Inggih sinuwun Dworawati. Awit panjuring donga pangastuti paduka kekalih seger Bagas waras sumarambah anak putu kula. Ngeten. Niki lara-larai pripun sami sarimbit rombongan dugi wonten ing Karang Kadempel wonten wigati napa? Kakang Semar. Nggih kula sinuwun. Anggon kurawuh oleng Karang Kadempel magepokan lawan pustaka Jamus Kalimasada kang sekawit bakal jeneng Surampil lumantar putramu Pedro. Iye, Laras. Nanging diagunging samudra pangaksama lamun pustaka Jamus Kalimasada durung bisa ingsun pasrahake kelawan jeneng sira iwawit luwe dhisik den kersake ampil Koko Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Semar. Mangke rumiyin Nyai Prabu keparenga kula semula atur. Mila anggen kula prapta wonten Karang Kadempel menika sejatosipun badhe ndunungaken perkawis menika. Pancen ing sekawit menika wonten kawujudan Kresna ingkang sowan wonten ngarsa paduka lajeng mundhut ngampil Jamus Kalimasada. Pramila kula katutuh menawi to ingkang mundhut ngampil Jamus Kalimasada menika inggih Kresna kula. Pandhawanipun Koko Prabu Sri Balarama. Ya, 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 ya. Ndi sing jenenge Bambang Sukmalolono? Atos, atos. Bambang Sukmalolono ndi? Sing jenenge Bambang aja ojem, aja mlayu. Ndi iku durat makani. Iki ki ana apa? Ndi Bambang Sukmalolono? Bambang Sukmalolono. Mangsane. Amit. Amit manet do kawuningan priyagung. Pundi menika ingkang asmanipun Prabu Kresna? Sukmalolono. Aku ana kene. Wong nek ngene ki mau kok ora ngerti kepiye to janjane. Kepiye anggonmu ngupadi Duratmaka wis antuk gawe saking pangestu paduka. Sampun pikantuk damel. Eto gawe. Sampun. Wah. Atok bolu isi madu. Lah nggih to. Saged perantasi damel to? Lah iya kaya ngono kok yo. Ora kanyono. Sampun saged ngunduraken Jimas Kalimasada. Lah syukur sekedhi jumurung yen kaya mangkono. Ning nong ning duti. Aja sembrono kuwi pusaka lho.
enggal ulungno aturno marang Yayi Prabu Punta Dewa. Ngestakaken dawuh. Nyata laruta sakweh ning yudha. Sang Kuru kula yen tan mutusa sang Sri. Oh. Wis ngerti apa ora tuku dadi iki? Sing Prabu Punta Dewa sing ndi? Digoleki. Wis ngerti apa durung? Masih wong gemblung ini kok. Bocah titis pinter ngene iki. Wah iya. Pokoke selawase iki tok iki durung ketemu lho. Kaya ngerti. Kula wonten dawuh nilake gedening panuwun kelawan jeneng sira jerka sunyatane jeneng sira wis bisa amboyonge pustaka jamus kalimasada nanging ing sekawit kang utus jeneng sira ora ana liya amung Kaka Prabu Sri Bathara Kresna mula kang saka kuwi kang treparing ganjaran kelawan jeneng sira Nuraono liyamung Kaka Prabu Sri Bathara Kresna Sukmalelana. Aduh nuwun sewu. Sejatosipun kula menika mboten ngarep-arep ganjaran. Amargi kula nembe netepi tapa ngerame sinuwun. Nanging menawon sampun dipun cepakaken nggih menapa awonipun kula tampi Sukmalelana ning Jesus. Pancen wis dak cawesake geganjaranmu awet gedhe lelabuhanmu matur mbah nuwun kepengin nyumurupi apa ora apa kang dadi geganjaranmu lah menapa menika sinuwun sumurupa ya bakal dak paringi randane Petruk Rontowati lan pecuk-pecukilan kanggo jeneng sira Piye Petro? Apane? Lho. Wis nesu, cek nesu karo aku. Apalah dhewe ngopo aku wis ngakone? Lho. Kepiye to dadi? Nek kene ngopo? Arek jajot sampean meneh piye? Lho jajot sampean wae. Aku ya wani kok dolanange kok. Padha iki sapa iki? Wis dong opo? Opo di Mas? Rasah kontok-kontokan. Isih riyoyo barang kontok. Wah, cik riyoyo truk. Selamat. Cik riyoyo, rasa merengut ya. Minal aidin wal faidin. Iya, bodoh-bodoh ya. Tak apura dosamu. Fitrae? Eh? Iya. Gawa apa ora? Gawa apa ora? Apa iki? Ayo, asuti. Please. Kok guyu? Oh, kenapa ketawa? Ndara werku ndara. Apa? Ora apa-apa. Eh, petok sajak. Cuwo gelo temen kaya kelangan gedhen-gedhenan. Ya genah gelo to, Pak. Aku mu wis dadi pambangan bagus gun trapukanku mripate tak kei remukan beling lho. Nanti iso kelip-kelip lho. Ya jagat Dewa Bathara. Truk. Hei truk. Hei truk. Nun. Kowe ngerti guyune Yayi Kresna ora? Pripun? Lha iki mau guyu. Coba balenono Petruk, aku pengen nyumurupi. Coba balenono pas dadi bagus mau. Ya jagat Dewa Bathara. Kowe iki yo ngopo ta? Kula ngono antos ngungun lho, kami tenggengen ning alisi Petruk menika. Sampeyan iki kan. Aku tuju moyo rasito seneng. Kowe mau. Bajot kesengsem iki. Bajot ki. Nggih. Toleh garengan Bagong kene-kene. Moro, majore ne. Renggong. Nah. Eh,
Wis diujubke urung, Pak? Apane? Arek kondangan to kita. Ah, iki perkarane iki yen ora kowe sing rampungi iki ora bakal rampung. Perkara apa to, Pak? Coba kae ana catur netra, ana sak jabring pager. Coba talitinen. Oh, ngono ya. Oh, ngono. Eh, pergawanen rene. Eh, Pak. Eh. Gagak-gagak sak nduli tomel-mel. Iki kaya guru karo anake si Dewa Srani. Iki guru GTT, Pak. Ah. Om Wilageng awit namasi dam sekaring bawana langgeng. Iya bener kandhamu Kakang Badranaya. Ah, ora mbiyen ora saiki anggere aku duwe sedya becik iki mesti sing dadi pepalanging lakuku kuwi mung kowe Manikmaya. Sipat srai sing mbok indhit iki mau njur marine iki kapan wit kuncung nganti tumekeng gelung isih mbok nggo terus sipat elek yo Kakang Ismaya. Hayo kongsi kaladu ati bela panampa. Kalamunto lekasku kaya mangkene iki mau babar pisan ora bakal mambengi marang karsaning Kakang Semar. Mung wae anggon ulun marang ngacapada iki muhung nak yenake apa bener Kakang Badranaya iku bakal ambangun kayuwangan. Kakang banjur ulun mitambuh kayangan ngendik ingkang bakal jeneng kita wangun apa sunyaruri ingkang rumuhun wis dadi kalengganing Kakang Semar. Ya Manikmaya aja salah tompo ya yektine aku bakal mangun kayangan kuwi dudu kayangan suyasaning para dewa ngono. Nanging kayangan kamulyan adi kang luhung babon nugering laku lan tumindak. Munamuni solah bawa yekti makarti tilaraning para leluhur iku satuhu ngemu budi luhur do tanpa kasangsaya. No? Kakang Badranaya samendang datan karempit trowaca apa kang dadi pangandikamu ingkang mengkono jeneng ulun kalawan putra ulun Dewa Srani wis sawetara mapan ana ing Macapada bakal nyengkuyung apa kang dadi karsane Kakang Badranaya malah kepara iki pepak sinaraja titah ulun para Pandhawa. Lekasmu ingkang luhur iku sayekti bakal angenaki marang para kawula Kakang ingkang mengkono aku bakal nyekseni saka ing kayuwangan ingkang mengkono areh ning sawetara aku njaluk pamit bali makayuwangan Kakang Badranaya. Ya aja kurangi kaprayetan. Dewa kok mulai orang ninggali apa-apa? Wong jurung donga. Lah menika wae sandange DTT kok nggih. Ya mboten ngaten apa-apa. Ah, katen. Apa? Oh, katut sajake. Munggo kayaan kene. Guru pensiun. Ya sik rada sumene ana kono, sekselono bapakmu ya. Tak gaweke wedang. Ya, bagus. Tak goleki nang hek. Pas wedang jahe li. Ngaten sinuwun. Sinuwun dwarati lan ngamarta gandeng kekeraning manah kula menika sampun kelampan. Jangkeping sarana sampun dateng wonten Karang Kadempel ugi. Paduka sinuwun dwarati lan ngamarta minangka paseksen. Pramila pamanguning kayangan badhe kula adane kula wiwiti
Muga-muga bagya mulya rahayu rahayu neskala. Iya, iya. Mangkono ya, Kakang. Iya, iya, Kakang. Yo, buka di. Yo, ti. Thank you.
alaming donya akoso atoko kang sarto nirwono datang kantun yo maniloko. Pawono saisi niro pautati